Bismillahirrahmanirrahim. Nggih orang ngerti jalan kene guys, malah konco lu ki Pak Tiyoko ki dan wis tak turuti Pak. Apa permintaane jenengan? Nyusahke Basarnas lho kemen bau. Siap Pak Tiyoko, siap. Kini nek jalure rono. Sip. Bismillah. Mas mau surveinya teko kene ora sih ya? Surveinya teko kene ora? Ora sangu sajen Mas e. Nah, kurung jur mengkok mudun ku jur. Sing dalan iki mau. Oh, jalan moke mudun berarti oke. Wah. Ana suara aja Mas, kemen mak gludak ngono. Ganti pandu sisun siap Pak. Rono berarti jalan sing mau kae mudun, berarti kan puter balik guys. Abang hadir, walah ojo guys. Wong omah sik kono pesen apa Nas? Ora ngono gao. Ini nyaman sini mlaku rene jare. Isuk pandrene ora mbok Mas ngesuk anut RT ini nek RT ini dodore nang ndi kene ngoyak RT ini sih Mas. Ayo guys lah, karo diterbangin gift-giftnya Poci Tuyul hadir cales. Ya beda ya. Ora kok orang ngezoom aman. Lagi gak dongo ya beti tak omong sampean Mas. Ya beda ya beti. Ya mayite abang-abang ora hadir ning moderator. Sing wis mlaku mrana. Astagfirullah. Guys, nek ana apa-apa sing nulungi siapa kok guys. Malah astagfirullah. Dene kaya ana wong ngintil bae nang brene nyong. Nulungi damkar, sik selona sejauh siap Pak, siap. Ajar mental ya Pak, engko nek kepuyuh-puyuh priwe nyong isin nah. Bantu doa. Kancani bae rene lah. Wis moderator dewek, rene dewek. Kayak apa ya? Oh, wait guys, helu. Astagfirullah. Ojo dibantu doa men JP guys. Iki bener Mas, dalane kene sih ya Mas Arif. Karo muter-muter dingin kono. Kono anu diputeri kabeh. Endi? Ora dilamaning. Aja ndonga sing elek-elek ya guys. Guys cerita sing lucu-lucu apa cerita sing nganu menyong ora wedi ta? Cerita sing ayo kalau dibantu jalur belakang 5.000 buat dupa guys. Donat 2 dupa. Dicalengi sik donat ate nek saiki ora candhak nggo ngesuk. Jare ini lah yang wedi nek nang jawane kemprinding kabeh ki. JP urung Kang, mau sih RT nek wis JP. Bismillah abang-abang kau share ini ya Pak Tiyoko, bener itu. Well wis JP mau apa kunti abang karo putih iring-iringan. Timbul burene aman Mas Arif. Aman mau aman. Wonyong nek rasamu tuh pige. Iki lak bero. Sinulungi sing kuwasa. Sinulungi sing kuwasa bener. Abang putih merdeka, oh Mas. Astagfirullah. Iku ngene ya jurang ya, aja terlalu nganan jurang pol dure. Agit nganu Mas libur. Agit tewas agit mes jantan petang. Opo? Ono sing ngintip guys ora wani nyepil. Set. Astagfirullah. Sudah melayu kemis. Ono sing ngintip saka ngisor wit. Yakin. Nang printing kabeh kene ora ngintip printing kabeh. Ono sing
Ono sing ngintip ora wani nyemsut nyong. Kendel temen nas dewek. Oh oke. Dewek guys. Ayo guys, tambahilah. Gip-gipe ayo nyong dewek iki. Iki tak 360 nih ra ngantung dewek iki. Cek tak loro sing ora kadingan godhong. Beruit belinjo ono putih-putih. Ojo ono sing ngaton. Ojo ono sing ngaton. Ngatono ning moderator. Ojikang ora nana. Ojo kok ngono, guys. Wah, mambune. Mas Arif tolong Mas, kene mambune ora genah-genah aja Mas, mambu Mas malah ono. Mudine nyemprene gurung mambu kae iki saiki wis mambune wis anjir-anjir genah Mas. Dupanya ayo bantu dupanya biar tambah semangat kita. RT ini lagi nganu guys, lagi gentenan ki karo nyong. RT ini wis mau si anteng git anas Pak Tiyoko agit libur agit ora mangkat nyong wis stratek Pak Tiyoko yakin wis stratek nyong ora ngapusi mambune ora genah-genah ning kene wisan. Ada nang bayi anas polisi ini jelas CP niki. Amin. Wih, ke suara apa Mas? Krungu ora Mas? Ning HP krungu ora? Wis anteng, Pak. Ki karo mlaku nyong karo mlaku wis. Wah, ngapa iki? Tak lingsir ya. Nyong nggo HP siji tok lingsir wong ini piye? Ya lingsir wong ini lewat HP priye Pak Tiyoko? Ono lenggeran ke Mas ning adoh kono ning di jenenge lah di sono. Guys, besok malah ono suara burung hantu. Ora bisa krungu jos-jis. Lah orang gua HP kamera tok iki HP niki mantau ke. Krungne kok hati krungu aku hati ini volumenya tak serake wis lingsir wengi. Astagfirullah. Kae malah ono suara burung hantu barang mudine nono nyong moderator mun ono burung hantu ki saiki malah ono burung hantu temen-temen explore. Kemen. Oh. Astagfirullah. Yang ngerasa komen lah. Astagfirullah. Tenang Mas, ora JP. Muga-muga ya Pak ora. JP nih kan moderator bayi apa-apa. Kamu malah nyetel apa sih? Kamu ono iklan barang opo? JP nih gue sak menit maneh ojo koyo ngono Pak. Ini napas wis berkebul-kebul iki. Wis entretek. Cal Mas tel laser wengine krungu peran SKHT Cal. Mas Arif. Krungu peran. Ora ono duren kok. Tolong ngisor apa? Tolong ngisor sikil ana apane? Nono kae gini Mas. Nono apa nih? Aman Mas, aman. Krungu sih Pak Tiyoko. Oh, apa Mbah Mekan? Rahmat. Kayak ana suara macan. Nono ta, aja ngeden-ngedeni nyong. Ini dewek yakin piye? Ana randa. Oh, muga-muga bae ana randa astagfirullahaladzim. Ora krungu Mas.
Walah Pak Tio apa iki senenge kok ngono kok. Sak sedhuwur, guys. Wis Mas pateni Mas lah nyewedi lah. Mas pateni Mas nyewedi lah. Maju sepil guys, maju Mas. Aja wedi malah diniti padha teko. Wah, lah kuwi. Apa nyakol ni sikil. Astagfirullah. Yes breathing kabeh guys. Yes breathing kabeh guys. Yes breathing kabeh guys. Yes breathing kabeh nyang. Oke maju. Set Mas. Enggak di ragu Pak maju Pak mundur. Astagfirullah. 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 Hah? Ngerti guys, bingung guys. Breathing kabeh yang yakin. Astagfirullahaladzim. Oke guys. Lo Mas, jangan solo. Kubur ini apa guys? Misal bro, apa sih? Gelap ngono. Putih-putih. Ya putih aja hadir. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Wis cukup naik pos solone po, ayolah. Ana duren ora ono Mas, ana duren. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Nyebut terus guys, nyebut. Karung pelaku bae, men keslemur oke karung pelaku tapi tak duduk guys, tak mantau bu ana ono sing ngintip meneng kok yo ono sing ngintip cah. Pura-pura itu. Wah. Yakin ini dorong suara kita kopiok ngono guys. Painas wenas. Di sing tenang. Wah. Keburung hantu ini muni baik ini mau wis menang. Wah, suaranya yang gludak jamas kondur Mas. Mas sakit libur. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Nyong kak maju wedi mundur wedi ki piye ya? Astagfirullahaladzim. Turu kono bae kemen kon turu kene. Ayo guys, enggak challenge, kok challenge enggak ngegip lah. Gue penyemangat tah menyong ora tambah wedi. Ono sing ngegip rak njuk. Kuno sangar. Apa Mas ki hawane ning kene yakin sumpah. Istimewa hawane. Temenan cah. Ngerobna Nurul Jakim wujud. Kon Robuna Nurul Jakim wujud apa sih? Ojo. Si guys tak nyedot ampekan guys karubuan ono sing weruh ning kene bukan nang ngarepe lah. Astagfirullahaladzim. Walah pantelo ana apa gue.
Endi anak apa Mas? Non apa-apa lah. Sore gue kemin gue artine gue. Tapi nek kita temenan Mas, yakin ya ora dobel-dobel iki. Yakin sumpah. Sumpah. Astagfirullah, astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Astagfirullah. Tenang Nas, tenang Nas. Kita kan jam pira nyong? Thank you Pak Tiyoko. Wani aja wedi-wedi, wedi aja wani-wani. Makasih Mas Tioko, berkah selalu Mas Tioko. Astagfirullahaladzim. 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 Maju 15 meter maning masih loro telu papat 5 6 7 8 9 10. Wes ki. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Walah Pak Tiyoko, sampean yo nek kok ngono carane ora nyelen sebejane ngerjani. Guys, kayak apa ya guys? Kayak apa ya guys? Kayak nyerau ning zoom nyong. Kayak apa ya guys? Kayak apa ya guys? Kayak apa ya guys? Kayak apa guys? Kayak apa ya guys? Kai wis tak sorot Pak. Kita sorot kai ngintip kai mundur kai ora sungsuman juga mundur dingin. Ngajak dipaksa. Astagfirullahaladzim. Set guys. Astagfirullahaladzim. Punrobunanuri Jakim Anas CP. Pemain aja mundur Mas, nang buri tambah akeh keceret. Wah ora mbah, ora. Ayo guys, itu kerang-kerangnya kurang 4 lagi guys, dipenuhin. Ayo guys, tak celemur deset penda. Astagfirullahaladzim. Ulah koyo numplah ayo guys. Siapa ya? Kerada. Astagfirullahaladzim. Thank you Pak Tiyoko, thank you. Ayo. Astagfirullahaladzim. Thank you. Astagfirullahaladzim. Kemen paling. Ora kemen masih. Ono wong pelaku koyo nggawa sendal plak. Yang udah support semuanya, berkah selalu. Thank you Pak, tas ayo guys. Astagfirullahaladzim. Apa sing teko sapa none teko? Ini tak mundur menyan maju rono jan. Mamange pol jar rasane wani-wani ora atine ora mantep gak bol. Astagfirullah. Ono sing balang, guys. Kayak guys ala kadir kayak ala kadir, guys. Alah ora katon alah. Kayak guys ala kadir, guys. Ora katon Mas nyerawani maju Mas. Wis mandek dene, nesen yakin sumpah ala kadir. Ganti balang. Astagfirullahaladzim. Walah aja do koyo ngono guys. Astagfirullahaladzim. Punrobunanuri Jakim CP Anas CP. Astagfirullahaladzim. Ora snorit kopi baket mugi masalah iki sing nyanukin wit kopinan wae.
Jal tak mantepin prono saiki jal. Baru kating nanas mau sing aku celuk-celuk bae nang kono. Wis mrinding kabeh nyong Mas, yakin sumpah. Ki nek nono sing ngene topi maning apa donat maning apa ngon yakin bangetan ya nyong usah koyo ngene kok. Iki guys mrinding kabeh nyong guys pisan guys. Astagfirullahaladzim. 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 Lawan, ayo lawan. Teko ayo lawan, ayo. Ayo lawan. Bismillah. Woi, woi. Ono sing serampang saka dhuwur. Ono sing serampang saka dhuwur. Ono sing serampang saka dhuwur, guys, yakin, guys. Yakin ono sing serampang saka dhuwur. Sumpah, Mbah, sumpah. Ono sing serampang saka dhuwur. Ana apa Mas? Ono ceramah saka dhuwur Mas. Alah astagfirullahaladzim. Ora kupu Pak Tio, sumpah nek kupu yo mesti nyamber ning lampu. Nek kupu mesti nyamber ning lampu nek kupu. Nek kupu mesti nyamber ning lampu. Kutu kupu. Astagfirullahaladzim. Ora helu Pak Deko, yakin orang telepon nyong. Astagfirullah. Pesan keluarga durung Mas. Bojone nyong nonton koyo ngene Kak. Ikin kuat ora nek kuat berani. Ikin kuat 5 menit mening lah. Astagfirullahaladzim. Losta, ayolah. Astagfirullahaladzim. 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 Ki Pak nyong karo gak mlaku mrono jarane sing. Walah gluduk e. Nek gak mundur nyong. Walah aja muni kang ngono. Astagfirullahaladzim. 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 Bismillah. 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 Tenang istighfar. Bismillah. Bismillah. Ki mau sing serampang ki saka dhuwur kene iki. Iki guys mau sing serampang saka dhuwur kene iki guys. Astagfirullahaladzim. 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 Ana sing bendok guys. Ana bendok saka mburi guys. Ana sing bendok guys. Astagfirullahaladzim. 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 Ya Allah. Ya Allah. Wah, maju Pak Mas. Mas. Woi. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Alah, coba Mas. Maju Pak Mas. Hati-hati. Utiwinas. Astagfirullahaladzim. Hilang dia Mas. Mau nemburit kopi. Astagfirullahaladzim. Hilang Mas. Nang iki sing tenang. Nyong karo gak apa-apa tuh sini. Astagfirullahaladzim. Wah. Astagfirullahaladzim. Nyong wis ragot laku nyong wis terak kabeh iki. Priye Mas? Priye? Nyong peran nyong. Nyong. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Wah, cuma melayu. Astagfirullahaladzim. Nyong terak kabeh. Terak nyong Pak. Aman. Walah nyong bro apa? Maksud ning kamera bro ora ngerti. Jangan kamera nih. Gigi. Wah. Oh.
Kula nyuwur bro oke. Kula. Kecut ning kamera, Bro. Bro nyong bro. Aduh. Tenang dikit tenang. Astagfirullah. Waktu. Tenang. Kula. Kula tin nyong. Astagfirullah. Tenang. Dokter Prawas, yakin sumpah. Bro. Nyong langsung melayu dikit gembretek ya. Ini nyong langsung melayu karo isun ya. Wah, nyong rasa obah kayak gini. Rasa gerak nyong. Wah, panas kabeh awake yakin sumpah panas pola awake. Ada. Astagfirullah. Tunggu hati. Astagfirullah. Tepuk keriting. Wes aman. Tenang. Stopirwah. Anas pucat yakin anas pucat. Aja nyurup. Ora nyong nyong. Aman, eling ya. Eling ya. Pola. Tunggu dite, ngombe dingin. Ana merek iki pura kowe. Ora. Ana merek iki kudu ngombe. Itu minum. Aman. Senono dini langsung hilang ke ini Mas. Apa sih? Bro, gede tapi hilang jah. Nang di sini benang kini yo. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Sing tenang. Oh, mitang dingin kuno. Ku dengan Anas menenangkan diri dulu. Anas sing jelas ngene nek pesene kang simpah. Nek wong wedi gampang JP. Mulai dewek orang anak kadang wani paha prike carane men wedi. Nek geran ngendi bro adoh mau. Kopi? Apa Nas? Ya sing tenang Nas. Anas rasa sepele artinya kalau gampang wujud bener Mas Tioko. Ini darah kini Mas. Hah? Ini darah kini mau. Nang di sini. Ini darah kini punya neng kopi kini cak ini Saya lagi nyaman neng kopi kini kini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cari nang kini, cari Anas. Cari nang kini. Anas umpan. Oh, Mas Tioko ke polisi CTP. Ngerti baine Anas gampang JP. Aman Sinas. Aman Sinas. Artinya karo Anas ki. Oke, idolane Kunti. Nang kini nyomprokin nang kini, Nas mau Nas. Nang kini si Nas. Hilang langsung dinetekoni rame-rame. Center dhuwur, Mas. Dhuwur center dhuwur oke. Matur. Sosis nyata. Posko Mas siap-siap. Di posko nang YouTube full. Aget karo Anas umpan. Oh, manjen Mas Tioko. Kadang nek nyora gelem JP. Aku apa JP? Ndi? Porok. Ndi? Kuwi Warung kuwi. Plastik teh. Karung. Min. Yang bukan semporok mau nang di Sinas. KVT. Oh, oke KVT kok KWPT. Mau neng daerah kini nyong. Posisi nang ndi iki alas pocong jare. Temen kan di kopi kono. Kang kana adek yo. Di daerah kini. Jebene nang kini. Di daerah kini kok. Tenang Mas. Koyo ne. Kok ditrokne tayan ulang cah. Ora Mbak gawe nang ndi sih? Gawe nang ndi sih jare Mbak Tasya. Kene ora bareng Mbak. Santrin ya. Sing biasa. Pancen ana istimewa RT-ne wani ora pokoke sak durunge explore.
bocah. Nyong wani pada karo Anas apa mau Nas 200 koin gas dewek. Anas wani kak nyong ora wani. Kemandian Lengger Selomerto. Oh, kudu Mbak, berarti siji. Kayak daerah Janti nek dewek Selomertone Selomerto mandan ngitan uti. Oh. Ya karena kulon. Ora Beda. gedel Pak Biyoko, kepeksa. Melayu paling ngoer ini duntal nabene paling go. KGW kenok apa sih? Koclok kenok. Siapa sing kenok, Mas? Hewos? Anis siapa? Apa kae sapa? Jadi Samsul biasanya sing Ya di musim JP iki Lenggeran nang di ngendi sih? kuwi apa kudu tenan. Oh, cuma ganti. Apa sih? Iki kemencen padang bulan kae sing jarene si tanah pada karing. Sun, Manis karo sisol. Oh, manis kenok. Sun. Apa teh maning sumpah kene kok teh? dhuwure. Endi? Di kuwi. Endi teh? Orang nyekel senter lho teh engel ora jangan zoom teh. Nah, sentere buang dingin kak kemin. Mas Manis, oh Samsul karo Manis kenok. Kon maring ko ming markas Pandrelo. Heeh. Ana simbah ko, nang kene ana simbah. Kuwi apa udusun kemin? Udute. Tuh. Temen kak. Udu. Gawe Selomerto, oh ya Selomertone beda, Mbak. Beda lokasi. Apane sing kenok uang iki bukan. Apa lagi? Kon mampir nang Pandrelo ngono, pucluk. Ki tak nei trik, tak nei bocoran. Kowe cah telu, sedurunge explore tak gawe wedi dingin. Mencen men pada CP. Syaratnya men wedi. Ya Mas. Yo donate karo tambahi meneh donate dupane iki ora ana dupaya kurang weris ki. Nggih. Ngono ya, iki nang ngendi sih Mas? Kene iki ono wadah jowo, Oh. makane. Dupane. Wis sit nganggo senter ndas. Tasya matur nuwun Mbak Tasya. Ih, lah, gas nyocok sentere. Matur nuwun Mbak Tasya. Kan aku nonton toh. Tekan jam pira Mas mbok ki? Wis jam 11 teh tekan jam pira ki? Jam 11 wis, Pak. Jam 12 kok jam 11. Ayo Pak Tioko kasih paham RT ini ta. Tengah rolas. Live karo KG po. Thank you Akun Mbak Tasya, pribadi. thank you. Wis rampungan berarti aku celuk ya. Mau tak WA-ne lah sikane si Anis. Manis. Manis karo sapa? Samsul. Manis sak telepon niku. Walah Tasya matur nuwun Mbak Tasya. Apa? Wah semawaris gak 30 ki. Wis dupa loro pokoke. Dupa loro. Sak jepenan maning Mas. Oh insyaallah nek oleh Mas nek jam 12 urung oleh ya wis stop. Nek sak jepenan wis oleh. Ala kaki. Dupa loro. Njur ala kadir pisan. Ayo sempet bare. Koclok wis rampung. Oh engko tak telepone jal. Kayane nang dhuwur si kocloke nang daerah Jare mau Jajar. meni jare nang daerah Jagjar Pak Oh, karo nganu si kolab karo sapa jenenge? Casper. Kasper. Untuk mau kan apa Pak Tio kamu omong jare yang krungu kene. Dupa loro ora tambahi ki. Elena Gosir, terima kasih. Kowe mampir gede lho, Nas. Wah, kuwi mawar gedhe ki diitung teh. Iki 10 nilainya. Berarti ping piro kuwi? 90 berarti 100 T. 96 Dupa 6 T, tambah dupa 6 T. Terima kasih. Sapa sih kuwi jenenge? Siapa berkah ya, sehat selalu berkah selalu, banyak rezekinya. Tambah 6. Heeh. Erlina Grosir. Oh, Erilin Grosir ya, Nas. Erin Grosim, terima kasih Erin Grosim. Alah, jales kepejet. Ngapura Mbak Erilin. Mudun pergi Nas cara nudunake. Mudun dewek Mbak Erin. Ngapura kepejet. Arep nudunake pergi. Kuwi mudun. Wis. Ngapura kepejet. Anas ki, wah. Wis panik no. Tenang Nas. Nek anggapane aja nganu moderator ta. Yo, oke, wis 8 dupa, gak tambah maning pura. Dari gak pengen JP maning, yo tembe dupane. Tasya mending. Pengundang nggih, pengundang. Drocot malahane oh. Mendrocot artine mendrocot. Ya 200 koin. Dewek siap. Panas PW ini nyong ora weni ya. Bismillah. Walah, Mbak Erlin Grosir, matur nuwun po kamu
berkah selalu. Berkah. Nemening teh, pitu karo Mbak Tasya. Aku dengan Mbak Tasya urung rampung. Nemening teh. Kasih pitu karo Mbak Tasya. Oh, dengan Mbak Tasya urung rampung. Menyi-menyi RT ne mancen. Ndi Pitu ya? ditantang ti. Kuwi total 120 koin. Oh. Itu? Heeh. Oh. 8 berarti. Proses 10 koin. Oh, Mbak. 8? 8. Kalau Mbak Tasya loro. Jalur belakang ya, jalur belakang 5.000 dupa. Jangan lupa. Tambah banyak rezekinya berkah Amin. barokah. Tambah banyak pokoknya mengalir deras. Tanpa henti, sehat selalu intine gue wong sehat gelarang rekane. Nomor 1 sehat. Ayo guys, nyong wis panik iki lah gawe artine panik sapa wae ayo. Amin. Gawe Ya artine panas ki. tangisan nyong gak. Walah ya Gusti. Tuh. Sampai jam pira? Jare kon nganti JP pisan meneng. Ya 8 ya, saya tambah 8 ya. Terima kasih siapa? Atika. Ini jam Siapa? pira? Tasya. Tasya. Welcome Tasya, berkah selalu sehat selalu, banyak rezekinya mengalir kayak air. Amin. Kagewe jam 8 bengi, malam Selasa prei. Dede Surapati. Apa cahaya pati ya mayiti? Tenak Ya mau pilih hadir. wis 190 Rika explore dewek jare Mbah Awu. Siapa? Mbah Awu nembe nantang si Rika muni 190 siapa? muni 200 koin. Nah kuwe kabeh wis ditotal kowe Mbak Erlin Grosir. Lagi apa sih Ju? Urane ini kan jaluke kae sing kaya Pak Tio kok apa kae kirim apa sih Kowe total berarti wis pira Nas? 30 tambah 30-an swidak. Swidak tambah santusan pira? 250 malah kowe teh. Apa? 250 koin kowe. Ya kowe. Sik iki Pak Tioko takon Rika nantang Pak Tioko. Oh, tapi sing kaya Anas mau ngene maksude. Aja koin kang ngene nanti Nantang buka wan-wan ini atok walayung. Entek berarti gas batine. Apa? Mas desi cilik. Pak Tio mau ngirim apa sing 200 koin? Tapi nek wis ora kuat jate ge ngono. Paling ki kok mati maning kuwi. Hah? Wis kedip-kedip kok. Nanti sih. Yang nganggo iki. Powerbanknya sampean nggo tasiknya, jangan powerbank. Gini. Nah iya nganggo ana powerbank Kak. Kawin saya. Total wis punjul. Hooh nek ditotal wis 250. Ora teti kayak Pak Tioko, Ijen. Bawo ala kadir. Nek kowe intine dupa. Ye ditantang kuat pura rikate. Kuat kayak Pak Tioko ngene Anas, siap. Ngoni Pak. Mani. Ya hatok ora kemetrak te. Nembe Anas JP langsung gak kenoke. Rika JP meneng sing abang lah walah. Lah nyong gak pada kena karo Anas yang bener baik. Nek mlayu denda we artine sejam we. Kembe. Wis 250 Kak. Berarti wis gak Guys, tak nyolokake powerbank sih ya guys. Powerbank. Aman powerbank. Aman. Disas di ngene sun. Prige gak maju apa prige? Yo. Allah Akbar. Nek mlayu denda te iki jare. Te, prige iki perjanjian. Apa? Nek mlayu denda. Ya ora ana sejarah kan wis sing penting wis JP nyor lebare mlayu ya ora apa-apa kemin. Rene dhewe dhewek lah gentenan tak di Mesti. ngenu ning aja mlayu nek JP. Upile Anas keten upile Pak. Untuk upile ya bareng ambek kasih ngos ngono bar rontok upile. Jaluk pura. Hah? Jaluk pura. Anjaluk upil pura kowe jare. Kayak Anas ora kena melayu. Nek Anas iki ora teng melayu soalnya mancep sikile jare. Nas ora teng melayu deh. Tapi pol genai Nas rambuti kae. Anas kabeh awake jane. Saiki nyok wegah tinggal dhewe kok gak ngentil saiki ora usah. Nek nyong nek dikit tetep. Apa sih nek moderator maning bahkan sing adoh. Enggak kok. Wes mani moderator malah dikoyong ngene. Sajene kiye njuk priges tak siapna. Temenan bae Mas Tioko. Alayung. Lah kemen ngapusi. Alayung tak sematna kuwi. Nyata-nyata. Apa sih kue? Ya kayak ngono Anas mau. Yakin. Lah Kemen Pak Tioko lah, kemen lah, ora sidanyong lah. Cukup mana Pak Tioko lah. Jogot prige ora nana Nyong dolanan ka. Perjanjian kene dicopot tas nganggo tas kiye mudar ini.
Cupane ora gawa lho, ayo Anas engel, center dewek. Langsung sapa nang dalan iki pokoke. Semini kak. Kemin lah Tioko. Nantang dewek. Nah. Langsung ora kepedrak. Yo lus. Nah, Aku dekin. Nas kira rewangi nas. Iki ndas center ndas iki cekel nang dingin. Suwun Om Tioko berkah barokah. Wes tak cekel iki. ya kita Rezekine tambah lancar, bojone tambah Om Tioko. Amin. Sing pola yune pokoke. Ini ngono. Nah, sing penting ngono. Dan yang prige. Bojone Ya riko kaya nyong kae. Kemin kak. Jong sut nyong odot. Cek nganune HT-ne jar di volumene di ngono. Volumene HT. Anjene senang dinas. Iya. Ono dik ya. Cek deh, cek. Oke. Aman. Yo, tinggal. Nah, sampeyan iki. Kok gak nang kene teh? Nang kene tok. Sing anak JP iki nang ndi? Ya kuwe sing nang mburi ngono. Semangat. Anak kejebene nang kene. Rika mlaku meranat e lah. Nang ndi? Dewek si moderator kan kan. Dalan kene ning dinas. Mereka tak tinggal di Solo tak boleh yung. Ora mlaku apa dalan Amin. Ya Era- pada ya badin kun robun Erlin- yakin. Ki RT ne siap ready Solo. Jenengane gak nyusup bumbulane wis ready. Berkah Elis Grosir. Wah, Sa ado-ado ya. ya apa boy. Kayak anak semua.